Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Patang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi bola menjelang Arab subuh iki. Tapi nek live karo Gus Tajib ya sip. Bayarane oke, tur yo iki. Live iki Gus, nggih. Kalahke asidik tur yo aku ro asidik iki bagus aku. Bagus kowe jenengan Gus, nggih. Pokoke bagus kula. Tur nek live karo Gus Tajib iki ya sip kuwi. Bayarane oke. Oke iki Gus Tajib iki ya sip kuwi. Bayaran sing delok ki seluruh Indonesia. Bahkan seluruh Asia, Cirebon, Jawa Barat, Jawa Tengah, Yogyakarta, Singapura, Thailand, sing dhewe negara. Sing penting iki Labiro Santri Kerapyak yo guys. Tore nek live karo Gus Tajib ki yo sip bayaran. Apa meneh ana sponsori Apotek Lia. Tor ya gede kuwi live karo Gus Tajib. Ya ana sponsore sing penting iki ya muga-muga Pak Ditangi nonton mengko bangun surprise pokoke. Nek live karo Gus Tajib ki surprise pokoke ganteng. Ya ganteng aku lah lu asidik. Terus ya sip kuwi. Ya live ngono ki bayar ora? Bayaran, pokoke sip kuwi. Sik guys. Tapi yo jos kuwi nek live karo Gus Tajib ki yo nyeni. Konten yang sangat live menyenangkan. Tur rabine karo Santri Kerapyak. Santri Kerapyak Gus. Santri Kerapyak. Nek Gus ki cocoke karo Santri Kerapyak. Tur ya mosok Gus kalah lo asidik kan lah mungkin. Ya nek live karo Gus Tajib ki ya sip. Live streaming. Men sinyale ketara. Tur ya HP-ne muni. Ana sponsore Gus, ana Pertamina. Ya nek live streaming karo Gus Tajib ki ya ana wong delok. Ada penontonnya. Penontonnya ada. Pokoke lek tajub ben jiko pitik kurang seru lek omong. Tor nek ro asidik bagus aku. Bagus ya tur ya genah bagus. Apa meneh dagingane Pak Prabowo. Dagingane Pak Prabowo, Gus. Nggih. Lantas pokoke nek ro Gus Tajib ki ro asidik ki bagus Gus Tajib. Tur nek Labiro Santri Kerapyak ya siap. Bane etok ponakane Pak Untung. Ponakane Pak Untung ngapeli aku ngapeli rono. Misal tinggal delik Gus, nggih. Pokoke ya sip kuwi. Sip live streaming. Live streaming karo Gus Tajib. Pokoke sicale rada ironi. Nah, kuwi. Rada peteng-peteng gimana gitu. Tor ya ganteng. Ganteng jenengan, guys. Gus. Ganteng. Tor ya lo asidik tetep ganteng aku. Genah bagus aku.
Tol pengajian sisuk ning nggone Gus Miftah ana to. Ha, onton Habib Zidan setu sisuk ikan ya sip kuwi. Nek rabi ro santri kerapyak. Arep rabi apa ora? Nyeni kuwi. Pembahasane santri kerapyak. Sik guys, karo golek sinyal kok sandal ngene ndi ya. Sik. Bujel guys. Nek live streaming. Live Gus, nggih. Kulon Pelaga, selamat pagi Kulon Pelaga. Pokoke setia live karo Gus Tajib. Maaf sinyalnya kerak-kerak. Dadine gambarnya Gusnya nggak bagus. Yo, ro Gus Tajib ki ro asidiki bagus Gus Tajib kok yo. Bagus jenengan Gus, nggih, pokoke sip kuwi. Live karo Gus Tajib, wong tukan yo bagus aku nek ro anake Suradi. Ton yo sip kuwi nek live karo Gus Tajib. Nyeni sip bayarane oke. Apa meneh degengane Pak Prabowo kan ngono. Dadi Gus dekengane Pak Prabowo kan sip didelok seluruh Indonesia. Kan ya Guse Paseban ganteng. Termasuk sisuk teko omahne Paseban. Paseban Bantul. Paseban Bantul Timur apa Bantul Barat Gus? Bantul Timur, nek Bantul Barat kene iki kan Bantul Timur, nek Paseban Bantul Barat. Nek Asidik anake Suradi. Kuwi mungsuhe jenengan, nggih, mungsuhku. Sing arep tak dol ginjele ora, gengko dipotong videoku engko. Tolong ya nek live karo Gus Tajib ki ya sip pening. Iso adol omong. Sik guys, tak nyambung siken. Tolong ya live streaming bersama Gus Ana Mustajib di sponsori Apotek Lia Paseban dan Apotek Lia Kelodon. Pokoknya live streaming. Tolong jangan lupa like, comment, and share ngono lho guys. Ha Gus, nek live karo Udeti apa ora nganu ning TikTok potok videone? Mboten, pokoke iki carane lasang eling ning nggone Pak Untung. Kan sing penting iki gratisan live karo Gus Tajib. Live streaming. Tur ya etok santri krapyak ya sikun. Santri krapyak. Oke, live streaming ini disponsori oleh Mae Soimah. Disponsori kok Mae Soimah. Disponsori bakso Mae Soimah. Sing penting tuku omah ning Paseban. Cedak kantor Bupati Bantul Barat. Kan polisi iki kan sangat lamudeng. Daleme Gus iki pundi ya? Groso ngendi? Kulon masjid kok nang apal-apal ya pol seke Bantul. Ton ya nek dadi Gus iki ya penak banget sip. Ya nek live ngene iki ya bayaran. Karo polisi ora gelem ngeterke, malah oper-oper kaya iwak wae.
kene Gus padake Pak. Polsek pasif polase pasiban ge kepiye iki. Ning aku ro asidik bagus aku. Ha kok bagus jenengan Gus. Bagus bojone santri krapyak je. Tore ya nek aku ro asidik iki ya bagus. Bagus aku maksudnya. Nek lah karo Gus Tajib iki ya menyenangkan, happy. Happy-ne pipi karo santri krapyak di live streaming. Ijape karo santri krapyak di live streaming. Beltut. Terus apa nih? Terus rabine karo apotek liya Rasido. Lah pripun Gus? Hati godo seperti ya nek live karo Gus Tajib kan bagus. Kan Gus Tajib kan ro asidik bagus Gus Tajib. Ro anake Suradi. Pak Suradi bagus Gus Tajib. Gus Tajib tuku omah ning Paseban. Ge asidik omahe siji. Ya penak Gus Tajib lah. Penak dadi Gus. Nek asidik anake wis 3. Bojone wis tutup pabrike bayi wis tutup. Ha, karepe Gus Tajib goleki sing enom, ya sing hafal Quran, tur ya sip kuwi. Kalau nek live streaming ki kan ngalahke asidik. Asidik lah tau ning YouTube, kene tau ning YouTube. Ya ciri khas dadi Gus ki kan bagus. Baguse saka nek delok-delok saka ora kes sing asidik bagus ning deloke saka sedotan. Happy pun Gus, rate undang khotbah ning kene kan ta percaya nek kae kiai apa-apa. Ya mantan Glemo Sarkem. Kok Gus Tajib ketos mantan Glemo Sarkem. Ngertos ya dekengane Pak Prabowo ji kene. Ning anu wis ndanak telu ji. Ayo nganti bojone nganti lower. Apane? Embuh, wong iki delok live kok. Oh. Waduh. Tur ya heeh, tutup banget, tutup barang pabrike bayi. Happy pun Gus. Tiga piro asidik kelan-kelon kalong meteng. Karena dadi Gus ki kan nyeni bayaran termasuk sisok Habib Syah ning gone Pak Delwari tak kon ngeteke Pak Odin aja asidik. Aku arep wani vokal asidik rawani vokal. Sisok po ngene wae, po asidik kon khotbah ning masjid kene. Setuju ora, Guys? Nek ta menyang dongake mati wae. Tor yo nyeni nek konten karo Gus Tajib ki. Gus Tajib ki kan adol apa-apa payu. Ginjel le asidik payu. Kalau nek live karo Gus Tajib ki ya sip dibayar oleh pemirsa pihak YouTube. Kan live.
ya Levski kan ngalahke Asidik. Nek Gus Tajib kan bagus. Lah Gus, wis arep subuh. Pokoke bersama Gus Tajib, sing penting Habib Syah. Ning gone Pak Dalwari. Toro Kalimantan, selamat pagi pemirsa Kalimantan, Banjarbaru, Banjarnegara, pokoknya live karo Gus Tajib kan ya bagus. Live karo Gus Tajib ngalahke Asidik. Tol ya bagus aku. Sing penting tuku omah ning Paseban, Asidik ra duwe ning omah Paseban. Ya omah ki ming teke sing wedok. Duit ning teke sing wedok. Teke maratuwane paling no. Nek Asidik ngentekke warisane maratuwa nek Gus Tajib ta biro santai kerapyak. Kowe isih enom Gus. Enom urung gedemok. Lulusan pondok kerapyaki kan urung gedemok. Kan sing penting ki rabiro santri kerapyak kita live streaming. Apa meneh dekengane Pak Halim Musleh menetok pindah ning Paseban. Apa meneh Sahdu? Heeh, wis duwe anak telu, apa meneh Gek rabi karo santri kerapyak rasa fotone butuh gira. Dana telung terus piye? Tutup pabrike. Apane? Pabrike tutup rasa mbayi meneh. Ibu ya sok wae. Nasi kita dana meneh kok. Ya Allah, muga-muga ta dadi, guys. Amin. Taqabbalallahu. Sing penting ya rabi karo santri kerapyak ya sip kuwi. Bayaran. Bayaran Gus. Bayaran pokoknya Pak Ditangin terus nonton iki live. Soalnya pemirsa Gus Tajib seluruh dunia, bahkan seluruh Asia. Wes yo guys, sing penting ndepeli ning gone Soimah, kelingan ndepeli linggo kene kebak yo sip kuwi. Nek live karo Gus Tajib. Oke, yo sisa pengajian Habib Zidan, Habib Syah ning gone Pak Kaji Dalwari. Ngopo Gus nemplek kowe yo? Ya ora apa-apa, sing penting sip sahdu. Ngono ya guys, pokoke nek live karo Gus Tajib ya sip bayarane oke. Oke, terima kasih. Kulon Pelago selamat pagi Gus, pokoknya jan sip. Pokoknya tonton seluruh Nusantara, bahkan seluruh Asia. Dari Nganjuk selamat pagi, Blitar selamat pagi, Malang selamat pagi. Oke guys, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.